Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna
as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Arti daripada ayat punika, bilih Al-Qur'an punika boten mamang malih setunggalipun pituduh tumrap tiyang ingkang sami takwa. Inggih punika tiyang ingkang sami iman, percaya kalawan barang ingkang gaib, lan sami nglampahi salat gangsal wekdal, lan sami nyodakohaken saking sebagian rezekinipun. Kalayan ayat punika suatu keterangan ingkang jelas tentang sifat-sifat tiyang ingkang iman lan takwa dumateng Allah. Mila lajeng tumrapipun kita sedoyo menawi benar-benar kepingin kalebet golonganipun tiyang muttaqin, mangga kita nindakaken undang-undang ayat punika. Di samping kita percadas atas wewontenanipun alam gaib kados alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, dinten tiwales, lan atas wontenipun swarga lan neraka. Lajeng kita nindakaken salat gangsal waktu ingkang dados pusakanipun agami Islam. Kita nindakaken kanthi tepat wonten ing wekdalipun. Lajeng monggo kita mengulurkan tangan untuk memberikan bantuan dumateng sesama manusia ingkang sangat membutuhkan bantuan. Jalanan kita menyadari bilih kenyataan gesang wonten ing alam dunia punika. Kita sedoyo sami-sami mempeng ing dalam berusaha mencari rezeki, ananging hasilipun boten sami, boten sakedik diantawis kita ingkang kenyataanipun penuh kekurangan, lan ugi boten sakedik diantawis kita ingkang serba mewah, serba ada. Punikalah suatu gelombang hidup ingkang merupakan ujian lan cobaan, baik tumrapipun tiang ingkang serba kurang maupun tumrapipun tiang ingkang serba ada. Namun kali-kali pun punika mempunyai hak piyambak-piyambak tumrapipun ingkang tiang serba kurang kedah tetap sabar lan tawakal, lan boten kepareng dersulap, lan wadul-wadul datang tiang atas kemiskinanipun punika. Balik seyogyanipun wadul dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jamaatul jum'at ingkang berbahagia, punikalah tiang ingkang takwa lan iman maring Allah Subhanahu wa ta'ala, jiwa lan raganipun berbakti kanggo Allah ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'adzim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul 'alim. Fastaghfirullahal 'adzim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بحفظ الشريعة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد المشفعين يوم القيامة. أيها الناس اتقوا الله حق تقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يرى. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات.
Allahumma sallimna wal muslimin wa'afina wal muslimin waqina syarrad dhalimin. Allahumma nadzib ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa dhulli wa asimna min al bala'i wal wabai wa ta'un wa min syururil a'dai wa syayatini wa nafsil ammarati bisu. Allahumma ba'idna min asyari wal isyan. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa darqis syata wa su'il qubwa samatatil a'da. Ya muhawwil al hawli wal ahwal hawwil halana ila ahsani hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar.